sing sareh. Wong basan ngeletus anggur telu kok semangat. Ora semangat ket mara rambung-rambung. Angger kok menune bakaran ngono iki cang-cang iki dikubur aku. Bakaran apa? Bakaran nih Pak Ila. Aja nih. Ya. Aja tekan sakroning ati. Salah satu anggota saya dari Dewangga, satu-satunya penari yang alhamdulillah sudah menginjak semester 5. Masya Allah. Jurusan seni tari diisi Yogyakarta. Jadi